Ngoterne nyonya belanja. Kau katakan batas waktu untuk sekian kali kerasa dirimu. Lho wong ayu iki ndeloki kosmetik ngene iki. Ngono ngomong, turukmu basak nem. Najis kowe kaya kirik nem. Sing kaya kirik ki sampean sing sok ngujat, sing sok panas ati. Aku jane heran. Kenapa sampean iki kok ndelok kontenku segitu benci gedeknya? Padahal aku itu cantik manis loh. Kenapa kamu membenciku? Ndang modar nem, ndang bosok nem. Loh. Kenapa dengan hidup Anda saudara-saudari? Soal bedang ngalep. Kenapa? Ketok lek kakean utang, ketok lek uripmu enggak bahagia.